Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, pinisepuh yang tansah kula hormati. Yang kami hormati jajaran takmir Masjid Darussalam ingkang tansah kula hormati saha jamaah-jamaahipun, ugi boten kesupen dhateng adik-adik kula sedaya ingkang tansah kawula cintai, ingkang tansah kawula banggakan, yang merupakan ribuan harapan ada pada pundak panjenengan kabeh niki nggih. Sederenge kula milai pengaosan sonten menika, langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kita sedaya pinten-pinten kenikmatan, kerahmatan, nggih mereka berupa kesehatan, sehingga pada dinten menika kita saged nglampahi rangkaian ibadah, mulai dari ibadah sahur, dilanjutkan dengan ibadah puasa di bulan Ramadan, dan dilajengaken kaliyan pengaosan tolabul ilmi, tolabul ilmi. Monggo disimak mangki, niki khusus kangge sing adik-adik kula, bocah-bocah mawon. Mangki insyaallah di sesi akhir ada pertanyaan dari saya, dari kula, mangki wonten hadiah lah, hadiah sing saged jawab pertanyaan kula tentang materi kula mangki diparingi hadiah. Hadiah amplop sing isi Mas Rito dan kawan-kawan. Salawat ma'asalam mugi tetep katur dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah, pituduh, petunjuk dhateng kita sedaya, inggih menika berupa ad-dinul Islam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nomor 3, langsung mawon niki kula badhe ngaos. Nanging sederenge maos, kula badhe, napa istilahnya, mengenang masa lalu niki. Jadi di Masjid Darussalam ini merupakan masjid pertama kali kangge kula Jumatan ya. Dulu masjidnya dateng mriki sederenge wonten pinggir adosan niku. Nek Jumatan niku biasanya nek jenenge arek cilik ya, 25 tahun yang lalu ya, saya kira. 25 tahun. Nek budal Jumatan sandal itu tuh kini, tetapi wonge nunggu kebon. Luru sawu. Diimbu. Jumat ngarep dibuka lho, disor genteng, oh mateng, dimaem. Mungkin pas komat melayu rene melok jamaah. Ngono ae jalan kula niku, masyaallah. Mboten saged ditiru nggih, wablek tibae nggih. Budal mboten langsung lenggah dateng masjid, tetapi keluyuran nang kebon golek sapu. Masya Allah. Golek sapu tibae. Tapi nirune sing apik-apik ae nggih niku mboten saged. Tapi niki nostalgia. Nek apa maneh nek kajeng Idul Fitri ngoten niku, pas Idul Fitri. Oh, dalanan niku wis bek mercon gede gede. Mercone gede gede. Saiki gak oleh ya. Gak oleh. Kok kebel dosa. Baik, sekilas nostalgia kula. Baik, langsung mawon teng mriki kula berniat tabarukan, iling-ilingan dhateng panjenengan sedaya termasuk kula nggih, bala kitab niki, kitab tafsir karangan ulama Indonesia. Ulama Indonesia. Naminipun Kiai Haji Khalil Bisri. Kiai Haji Khalil Bisri niki termasuk bapakipun Gus Mus. Tepang Gus Mus? Wah, karo. Mane sapa iku, Andi niku? Ah, apal niku nggih. Sinten Gus Mus niku ulama tersohor di Nusantara. Nah, niku seharusnya sampean yo apal, kaapali Andin mawon ya. Apal nggih. Nah, niki karangan namine kitab Al Ibriz nggih. Kitab ini maknane gandolan nggih, kitab gandolan, kitab gondrong. Nggih. Kitab tafsir. Niki sing dibahas niku mawon kedhi-kedhi inggih menika surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah. Nanging sederengipun kaji, monggo kita sareng-sareng hadiahkan Fatihah damel muallif hadzal kitab, inggih menika Mbah Khalil Bisri. Mugi-mugi lantaran Fatihah menika estu-estu saged menambah keberkahan dateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah wa ala kulli nasihatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ala muallif hadzal kitab, Mbah Khalil Bisri. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suratul Fatihah. Surah Al-Fatihah niki termasuk surat kang bangsa Makkah atau surat Maki. Iya. Berarti surat niki diturunaken dateng Mekah. Ya, dirungokne ya. Kok tak takoni kok nek akhir. Nek iso jawab berarti oleh hadiah. Nggo, ana kan sing nggawa buku blas. Alhamdulillah. Balen. Surah Al-Fatihah menika termasuk surah Makiyah. Berarti surat ini diturunaken dateng Mekah. Alhamdulillah. Ana sing ngarani ya diturunno nang gone Madaniyah. Tetapi menurut pendapat sing paling paling menurut jumhur ulama, pendapat sing wong akeh iku diturunaken dateng Mekah. Berarti termasuk surah Makiyah. Dicatat mungkin ya. Surah Al-Fatihah niki jenenge macem-macem. Nama lainnya wakeh. Wakeh itu lebih dari dua. Meskipun empat berarti wakeh. Di antaranya adalah disebut juga dengan Ummul Quran. Oh, pinter-pinter itu. Terus di samping ada Ummul Quran juga ada namanya, ada lagi. Ada yang tahu? Enggak roh berarti dieling-eling Ummul Kitab. Ummul Kitab. Ummul Kitab. Napa kok dijenengno napa niki wau Ummul Quran? Mergo di dalam surah Al-Fatihah niki sudah mengandung isine Al-Qur'an kabeh, iki ana cakupane wonten surah Al-Fatihah. Makanya disebut dengan Ummul Quran. Induknya Al-Quran. Mbokne mboten masuk mbokne, mboten nggih. Induknya Al Induk iku apa? Ibu. Sampeyan duwe induk? Iya. Duwe mbok? Nggih, kabeh duwe mbok tibake nggih. Yang kedua, Ummul Kitab. Disebut juga Ummul Kitab karena induknya para kitab. Kitab niku akeh tibake, enggak hanya Al-Qur'an. Ada apa saja? Injil. Terus Zabur, terus napa maneh? Taurat. Iku termasuk kitab-kitab yang turun dari Mekah. Semua Fatihah mau itu nggih. Jadi gak nggawa buku nggih. Turun dari langit. Ngoten nggih. Dianggap langit ngono ya. Nah, semuanya itu isi dari Injil, kitab Injil, Taurat, Zabur itu semuanya sudah tercakup dalam surat Al-Fatihah. Makanya disebut induk atau Ummul Kitab. Ada lagi selain itu semua. Itu yang mungkin jarang terdengar adalah disebut juga surah Sab'ul Matsani. Opo iki, rek? Nah, iki kok tak takokne maneh. Eling tak enggak? Cek mantuk dugi mriki niku enten sing dicangking selain wonten kolo gorengan. Niku nggih enten sing ilmu ya sing dicangking. Mboten kok kolok tok, gorengane dicangking, terus isi pengaosane mboten katut. Ajeng napa niki wau surate namine Sab'ul Matsani. Sab'un itu pinten kira-kira? Sing 7 lho, ibuke sing jawab ibu-ibu tadi. Sab'un artine 7. Sab'ul Matsani 7 sing diulang-ulang. 7 yang diulang-ulang. Ini sebutan lain dari surah Al-Fatihah. Kenapa kok dia diarani diulang-ulang? Sebagian pendapat karena memang Al-Quran, Al-Fatihah itu dibaca berulang-ulang. Di setiap hari minimal orang itu harus, wajib berarti ya, kalau harus itu wajib membaca surah Al-Fatihah itu berapa kali? Iya, jawab. 3 kali. Berarti maghrib dok. Satu hari wajib 3 kali berarti maghrib tok. Ayo, apa kira berapa berarti di jumlah? Berapa? 17. Minimal dibaca satu hari itu 17. Lah, nek kok sing lanang-lanang iki misale diwaca mek ping pindho tok, berarti iki namung salat subuh. Salat subuh tok kabeh, gak adik. Gadik Fatihah apa memang gak salat. Berarti minimal itu dibaca 17 kali karena itu termasuk ru ru rukun rukun so harus. Harus membaca surah Al-Fatihah. Ada lagi karena setiap kali membaca surah yang lain, setiap kali membaca apapun itu dimulai dengan membaca surah Al-Fatihah. Mau membaca surah Al-Baqarah, Al-Fatihah, Ali Imran, Al-Fatihah. Apalagi? An-Nisa, Al-Fatihah. Macul, Al-Fatihah. Minum, ngombe, bismillah cukup ya. Biar berkah. Ah, niki nama lain dari surah Al-Fatihah. Tadi ada Ummul Quran, ada Ummul Kitab, ada lagi Sab'ul Matsani, tujuh yang diulang-ulang. Baik, ini terkait dengan nama surah. Nah, senajan ayate niki ono 7, tetapi sampean mangke menjumpai bermacam-macam bacaan yang berbeda-beda. Kadang nek salat ku nek sampean mirengaken dengan jeli, kadang iku ono sing diwaca pelan bismillah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono ya, kaya nang Mekah ngono ya. Iku biasae bismillah diwaca pelan. Ono sing bismillah diwaca pelan terus alhamdulillah sampai ke belakang, sampai Aldolin itu dibaca keras. Kalau sholat itu loh ya. Ono maneh itu sing diwaca kabeh. Bismillahirrahmanirrahim sampai ila akhirih ini nggih. Ada lagi yang memang bismillahnya itu tidak dibaca. Ya wis, sampean ketika menjumpai seperti itu sampean tidak perlu gumun. Gumun, tidak perlu gumun itu apa? Sampai nanti barangkali ditakdirkan untuk bisa nek nang Kendal Sari ngono kabeh, tapi nek wis sampean wis metu nang gone Malang, nang gone Surabaya, di tempat-tempat perkotaan sampean akan menjumpai sholatnya itu berbeda beda. Ono sing iku mang dari segi bacaan Fatihah saja sudah berbeda. Kadang bismillahnya yang pelan itu tadi ya. Ada lagi terkait dengan sholat tarawih. Sholat tarawih niku nggih macem-macem. Enten sing 20 rakaat. Enten sing 8 rakaat. Nah, hal-hal semacam itu sampai tidak perlu Zaman ketika itu, zaman Rasulullah SAW, tidak semuanya itu tinggal di Madinah toh. Murid-muridnya itu banyak sekali. Yang disebut dengan apa? Muridnya Kanjeng Nabi itu disebut apa? Sohabat. Muridnya Kanjeng Nabi disebut sohabat. Sahabat iku biyen iku gak nang gone Kendalsari tok misalkan. Ono sing nang gone Jakarta, Surabaya, teko. Gak semuanya itu mendengar langsung dari Rasulullah. Ada yang mendengar dari sahabat yang lain. Terkadang itu ketika Kanjeng Nabi bilang A, sing kene krungune B. Kene B, kene krungune C. Makanya ketika semuanya tabiin, ya sahabat turun ke tabiin, tabiin itu muridnya sahabat. Sampai nanggone sampean kabeh iki unine macem-macem. Ono sing ngarani 20 rakaat, ono sing ngarani 8 rakaat. Sampean tidak perlu gumun, semuanya itu sudah ada dalilnya masing-masing. Sing boten enten dalile niku napa? Sing boten salat tarawih iku kan dalile nggih. Sing penting sampean tarawih ngene iki ya. Baik, kita mulai dengan yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmanipun Gusti Allah. Moho welas. Ar-Rahimi tur kang moho asih. Niki pun maknanya berbeda beda. Jadi Allah niku duweni sifat Ar-Rahman. Ar-Rahman niku artinya welas asih. Padha ae, Rahman Rahim artinya welas asih. Welas asih itu kalau di bahasa Jerman kan apa? Belas kasihan. Kasih sayang. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Tetap dicatat nggih. Enten sing ngarani perbedaannya Ar-Rahman Ar-Rahim itu, kalau Ar-Rahman yang pertama itu merupakan persifatanipun Allah, sifatipun Allah, welas asih Gusti Allah ing dalem dunya. Kuwabeh oleh welase Gusti Allah. Kuwabeh oleh welase Gusti Allah. Termasuk sampean kabeh bisa hadir di sini termasuk oleh welase Gusti Allah. Gak peduli wong iku elek, gak peduli wong iku apik, gak peduli semua makhluknya, tidak hanya manusia, khususnya manusia ya, yang diberikan akal ini. Tidak hanya manusia, semua makhluknya, jaran, kambing, tumbuh-tumbuhan, semuanya itu katut oleh welase Gusti Allah. Wong biasa ngombe ngoplok iku lho ya apa sih, Rek? Kok jek urip, astagfirullah. Misale iku berarti yang masih mendapatkan rahmati Gusti Allah. Koruptor diduwakno wong-wong misale. Semangat. Muga-muga ketabrak trek. Muga-muga ngene ya. Iku lho Mas yo didongakno kok ya jek urip ngono misale. Kok jek urip. Malah sing ndongakno sing ajur kabeh. Ngono iku tengere apa? Rahmate Gusti Allah iku kanggo sekabeh ya. Terus kemudian Ar-Rahimi itu ada pemaknaan nek wong biyen-biyen iku ing dalem rahmate Gusti Allah ing dalem akhirat bloko. Bloko itu apa? Tok. Ing dalem akhirat tok. Itu Ar-Rahim. Tahu bedanya ya Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kalau Ar-Rahman tadi itu sifat welas kasih Gusti Allah ing dalem dunya, sedangkan Ar-Rahimi ing dalem akhirat. Anak tau ini. Oh, eling-eling. Tapi ya nanti Ar-Rahimi welas asih Gusti Allah iku kangge sing wong-wong padha taat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Rabbil alamina kang mengarang, kang mengerani, ngerajani alam kabeh dunya saisine. Alam itu tidak hanya ini, bumi tok ndak. Bumi itu hanya seperkian kecil saja kalau dilihat dari luar angkasa. Ngono nggih. Nggih. Tapi ini tibae. Kaya-kaya gede, Masya Allah. Subhanallah. Ada macam-macam kan nggih. Enten planet-planet itu ya, galaksi-galaksi itu loh, gak apal saking kula. Enten napa mawon kira-kira planet? Uranus, Venus, matahari. Ini termasuk wis gak apa-apa. Neptunus dan lain lain. Ada Jupiter ya, pinter. Bumi termasuk ya, bulan ya. Itu diibaratnya wis piro? Kacang ya. Cilik. Itu jek kurang cuwili mana ya. Itu menunjukkan kemahabesaran Gusti Allah Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Sing berhak dipuji iku inggih menika Gusti Allah. Sampean mari suntik nang dokter. Ngaces gitu ya. Ngono suarane. Mboten nggih. Wis pokoke disuntik ces. Marang ngono kang dilusuhan. Sampean langsung gak eling ambek Pangerane. Matur suwun nggih. Misale kan sampean yo opo kula niki mangke nggih, mungkin mate paling, astagfirullah. Berarti iku mboten eling kangge kalih Gusti Allah. Hati-hati. Apapun itu semuanya yang berhak dipuji adalah Gusti Allah. Makanya mudah-mudahan kita semuanya tidak bosan-bosan untuk selalu berucap alhamdulillah, maha suci Allah. Sampeyan kok wayune sih? Nggih kula e. Boten, ya napa haruse? Sampeyan kok ganteng sih? Jawab ya napa? Catet ya. Sampeyan kok elek sih? Ya apa ngono Bayu? Alhamdulillah. Sampeyan wales ngene, engko nek dikene ngono. Sampeyan delokno kancane sampeyan kok elek sih ngono. Ya apa? Wis wayahe ngono. Kok pasrah ngono sih? Sampeyan kok elek sih? Wayahe, wayahe, mosok ngono mboten. Sampeyan wale ngene, sampeyan nek ngelokno kula. Kula niki gaweane sinten? Aku iki gawanane sapa? Gak ero ta? Gusti Allah. Sampeyan nek ngelokno kula elek berarti sampeyan ngelokaken sing gawe ku kula. Sinten? Gusti Allah. Gak melok gawe ngelokno. Gitu nggih diwalik gitu ya. Sampeyan nek diawangi sampeyan kok wayu-wayu ngono sih, jawabe ya napa? Alhamdulillah. Nggih, pinter kabeh. Pinter kabeh Pak ya. Lali, lali. Alhamdulillah. Cerdas-cerdas ya. Alhamdulillah. Sing bapak-bapak, sing ibu-ibu, sing mas jange nek duwe bojo sing ayu nggih disyukuri. Nek duwe bojo elek nggih ya disyukuri. Gak oleh diuring-uring. Iku ngono duduk karepe. Iku ngono wis takdire. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya Ar-Rahmanir Rahim. Dibolani maneh. Ar-Rahmani kang maha welas, Ar-Rahimi tur oh asih, welas asih. Ibarate welas asih itu nek diibaratno misale 100%, ini menunjukkan bahwasanya welas asih Gusti Allah, kasih sayangnya Pangeran kita Gusti Allah niku luar biasa. Diibaratkan di persenno, misalkan 100% welas asih Gusti Allah itu 99%, bukan derajat, persen. Yang 1% itu dibagi-bagi nanggone wong alam kabeh. Ibu terhadap anaknya kurang apa? Nek bapak kalah biasa kabeh ibu. Sing luwih welas duwe rasa welas asih iku ibu induknya. Induknya tadi ya ibu. Bapak kalah biasa. Iku dibagi ambek ibuke ayam, ibuke kambing, ibuke sapi dan lain sebagainya. Iku wis didum-dum mek 1%. 99% itu miliknya Gusti Allah. Ini menunjukkan bahwasanya betapa besarnya rasa kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini diulang-ulang menunjukkan penegasan, ditegesno penegasan bahwasanya Allah itu welas asih luar biasa. Sahur, sahur, cek turu wae. Oh, dibaleni maneh. Sahur, sahur. Cek turu maneh. Dibalani maneh. Sahur, sahur. Tangi kabeh iki ya. Begitu juga ini. Ini menunjukkan bahwa sampeyan ini manusia dilindungi kabeh. Welas asih Gusti Allah itu sangat tinggi. Tapi terkadang kita saja yang lupa. Lupa itu lali. Podo wae. Lanjut. Langsung diteruskan dengan Maliki Yaumiddin. Cik dorong. Terus kemudian, tapi ingat, ayat selanjutnya di situ ada Maliki Yaumiddin. Bisa juga dibaca Maliki Yaumiddin. Manya itu pendek. Bisa jadi seperti itu. Jika sampai nanti mendapatkan seorang imam yang membaca Maliki Yaumiddin pendek pada kata ma, itu jangan langsung muringmu. Oh, tiba yo gak popo dibaca pendek. Ndak semuanya dibaca Maliki Yaumiddin, tidak semua seperti itu. Tapi boleh juga dibaca Maliki Yaumiddin. Ingat nggih, meskipun rasa belas kasihnya Allah itu sangat tinggi, tetapi ingat Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin kang mengerani, kang ngratoni, kang ngrajani ing dalem dina kiamat. Sampeyan kaya dilulu ya. Mas yo sampeyan elek kaya apa nang donya? Koruptor ah. Apa itu? Pemabuk ah, penjudi ah. Semuanya masih mendapatkan welas asih Gusti Allah. Tapi ingat ayat selanjutnya di situ. Maliki Yaumiddin, yang ngerajani ing dalem dina kiamat. Hari pembalasan. Hari di mana pada waktu itu nanti semua amal perbuatannya akan mendapatkan balasan dari Gusti Allah. Sing elek ya bakale diayunno. Mboten niku bahasane niki. Sing nglakoni perbuatan elek maka bakal diwales. Nek apik ya diwales apik. Kalau jelek berarti ya dibales jelek. Ini perbuatan loh ya, bukan fisik. Ayu elek wis mari mau bahasane ya. Di? Oh, badhe-badhean jam pinten niki? Masyaallah. Nggih. Sik 10 menit lagi nggih. Ya Allah, 10 menit lagi. Badhe-badhean. Tukok endi mau ya, balik lali tukok badhe-badhean. Nggih. Meskipun mempunyai welas asih, tetapi di situ ingat hari pembalasan. Maka dari itu kita diperintahkan untuk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nanti kalau sholat pas itu diresapi titik-titik loh ya. Meskipun sholat tarawihnya cawet ya semini-mina wis dieling titik-titik lah ngono ya. Cekne barokah. Iyyaka ing panjenengan Tuhan, na'budu kami menyembah. Istilahnya bukan a'budu, saya menyembah, tetapi di situ na'budu menggunakan kata jamak. Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu nasta'inu kami meminta pertolongan. Longan. Di ayat ini juga kita diajarkan bahwasanya kita itu manusia adalah makhluk sosial. Bukan kok iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Tetapi di situ menggunakan redaksi na. Na'budu berarti kita. Hanya kepadamu kami memohon, hanya kepadamu kami menyembah, dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Bukan hanya kepadamu saya memohon, hanya kepadamu saya beribadah dan hanya kepadamu saya meminta pertolongan. Tidak menggunakan kata saya. Kenapa? Itulah pentingnya jamaah. Nek mlebu surga yo mlebu surga bareng bareng. Redaksine na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian juga di situ ihdinas siratal mustaqim. Maka kemudian di situ meminta pituduh, petunjuk kepada Allah. Siratal mustaqim inggih menika jalan yang lurus. Jalan yang lurus niku seperti nopo? Lah nek wis oleh pituduh Gusti Allah, sampai nek meminta pituduh Gusti Allah, nek wis oleh pituduh Gusti Allah, maka jalannya adalah sangat terang benderang. Mlaku iku jelas. Nek gak oleh pituduh maka dalane gelap. Gelap niku peteng. Nek wis peteng maka berjalannya gelagap. Nubruk, rono nubruk. Senengane tubruk-tubruk. Iku nek gak oleh pituduh. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan hidayah atau petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Loh, jalan sing jejeg sing mustaqim niku sing ya napa? Oh, iki diterangno. Siratal ladzina an'amta. Dedalane wong-wong kang dipun paringi dalan kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase alladzina. Lha iku dalane wong-wong kang padha diparingi nikmat ketika itu siapa saja? Di antaranya sing diparingi nikmat inggih menika nabi, syuhada, orang-orang soleh dan solihah. Iki dalane orang yang diberikan betul. Kemudian ghairil maghdubi, saliyane wong kang den bendoni. Dalan saliyane dalan wong kang sing dibendoni. Sing dibendoni iku apa tengere? Sing dibenceni mbek Gusti Allah. Sing dibendoni contohnya seperti apa? Di antaranya adalah orang-orang Yahudi. Yahudi itu sebenarnya wonge wis eruh. Lah nek kapanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bener-bener utusane Gusti Allah dan nabi terakhir. Sakjane wis ngerti tetapi tidak mau mengakui. Kenapa kok wis ngerti? Ya dijelaskan di kitab-kitab sebelumnya. Kitab wong Yahudi napa berarti? Bukan. Tahu? Taurat. Kalau Injil itu kitabnya orang Nasrani. Ini kitabnya orang Yahudi, itu dijelaskan bahwasanya nanti di akhir zaman ada nabi terakhir yang bernama Nabi Muhammad. Tetapi mereka tidak percaya. Itu diantaranya adalah yang termasuk orang-orang yang dibendoni ambek Gusti. Di samping itu juga, dan janganlah diberikan jalan sing koyo orang-orang yang sasar. Orang-orang yang sasar itu apa? Ya sing kesasar. Sakmendo Gusti jenengan paringi niku wau dalan sing mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sampeyan wis trimo amin ngono ae nggih. Amin. Nah, ini sedikit penjelasan tentang tafsir surah Al-Fatihah. Dan terakhir, perlu diketahui bahwasanya surah Al-Fatihah ini sangat istimewa. Bahkan bisa digunakan untuk sowok. Ya, tahu sowok? Apa itu sowok? Dukun itu ya. Suatu hari itu, saking ini keistimewaan Al-Quran ya. Suatu hari itu ada seorang musafir yang jalan, jalan. Musafir itu jalan-jalan tak? Boten nggih, melakukan perjalanan, bukan jalan-jalan loh ya, melakukan perjalanan. Podo ta sami niku. Mboten nggih. Seorang musafir jalan-jalan menemui di sebuah desa kehabisan bekal. Iya, beras termasuk bekal, enggak apa-apa. Kehabisan bekal lah, nek wis kentekan ngono akhirnya apa sing dimaem? Mboten enten. Berarti apa akibatnya? Keles. Tetapi ketika mampir di sebuah desa, ternyata desanya itu termasuk terkenal sebagai desa yang medit. Desanya namanya adalah desa Medit. Desa Medit. Penduduk kabeh mau medit, medit. Medit, medit. Terus kemudian saking jengkele keleson njaluk mangan sakmene gak dimai, akhirnya dilalah lurahe, lurah ya. Lurahe dicokot ulo, mak tes menika. Kirangan nggih, gak tahu dicokot ulo. Ada yang pernah dicokot ulo? Wis koyo ngene iku rasane. Akhirnya digolekno tombo gak iso-iso, akhirnya ono penduduke iku mau menyarankan untuk menemui para musafir itu tadi. Para musafir itu tadi dikon njalukno tombo ben iso. Akhirnya ya napa? Akhirnya gak gelem ya. Ketemu lurah, lurahe berut-berut jaluk tolong gak gelem di tolong. Mo jaluk sarapan sak piring gak dimai. Saiki loro, rasakno dhewe. Wis pokoke nanti sampai nek wis waras kok wis sampe jaluk apa ae tak turuti. Oh ya wis, gelem aku nek ngono. Ditulung terus marunu dijogono banyu, banyune diombeni ambek maca surah Al-Fatihah. Al-Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Ju ngene ya. Is monggo niki diombe. Barang diombe dilalah niku waras. Sikile sing dicokot ula waras. Akhirnya terima kasih, jaluk apa? 10 kambing. Wes saweneng lesu-lesu oleh 10 kambing dimaem bareng. Biasa wong Arab niku panganane niku daging. Beda kali kita sedaya, panganane telo, beras, kaspe niku nggih. Sayur. Daging, wong keras-keras manganane daging. Ini titik. Terus ketika mendapatkan daging tersebut, para sahabat ketika itu bingung. Iki oleh duit kok kene ngene iki oleh ta enggak ya? Akhirnya ada perbedaan pendapat. Yang pertama itu wis dipangan ae lesu e. Sing situ ae gak wani mangan, nunggu Rasulullah. Ditunggu, barang Rasulullah teko tibae ngono. Terus pundi Gusti? Eh, kok Gusti? Ya Rasul, begini begini bla bla. Ya napa niki? Asal napa mboten kantuk uang saking ngaten niki. Terus Kanjeng Rasul niku senyum-senyum mawon. Kok ya eruh ae nek Fatihah iku iso digawe ngono iku. Delala iki digawe dalil para Astagfirullah. Digawe para dalil para tukang suwu. Oh, berarti gak apa-apa. Endi liyane sanjange Kanjeng Nabi ngoten. Tibake golek liyane. Berarti tidak apa. Al-Fatihatu lima quri'at lah. Al-Fatihah itu tergantung. Apa tergantung kepada apa yang tergantung kepada siapa yang membaca. Tergantung, iya, tergantung kepada orang yang membaca. Digawe cekne opo? Cekne seger waras gak apa-apa. Al-Fatihah. Huh. Al-Fatihah. Huh. Dan sampai di sini, kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu a'lam bishawab. Akhir kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan nggih. Masya Allah. Wong piro iki? Jame jam pinten iki? Oh nggih. 5 menit saja ya. Nama lain surah Al-Fatihah tadi apa? Angkat tangan. Oh iya. Apa? Sampai sebutkan semuanya. Wah. Tak hitung sampai 10. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Lagi, sebutkan tiga saja. Yang perempuan ganti, angkat tangan. Angkat tangan, tidak boleh tuh. Yo. Ini siapa yang paling jauh ini tempatnya? Dari misal gang sing paling jauh ini mana kira-kira di sini? Gempalan, enten dari Gempalan. Ada yang paling jauh kira-kira? Ini. Di rumah ya? Kidul dewe. Iya. Oh, ide kabeh ya. Wis, kan pertanyaan ganti. Yang bisa berdiri kemudian menjawab. Apa artinya Sab'ul Masani? Angkat tangan, berdiri, menjawab. Sab'ul Masani. Ayo, apa mau? Ya, berdiri. Kenapa artinya, Bapak? Tujuh yang berdiri. Iya, sini, sini, sini. Saya punya amplop ya, isinya ndak ada. Oh, wakeh gak gelem. Masih eleng ini jek payu, Bang. Alek situ. Ya. Jek karek siji, loro, telu, papat. Siji, loro, telu, papat. Pertanyaannya adalah, apa perbedaan dari sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Angkat tangan talah. Perbedaan. Kalau Ar-Rahman itu welas asih Gusti Allah ten pundi, nek Ar-Rahim nek bareng-bareng gak sah. Situ jawab. Tapi alhamdulillah. Ayo cepetan selama maghrib iki kidul. Berdiri, berdiri. Berdiri. Si loro telu papat. Nggih. Nggih. Oh, nggih, satu. Karek telu, karek telu. Apa ya pertanyaan ini kira? Bagaimana sikap sampean ketika apa ini? Ketika mendapatkan pujian dari seseorang, bagaimana? Gak cukup duitnya, gak cukup. Tuh, engko ditugeli. Alhamdulillah. Masa ditugeli titik-titik gak cukup. Jadi pertanyaannya gampang memang nggih. Apa mana iki nggih? Aduh, kentean pertanyaan ya. Oh iya, apa yang disebut kenapa kok di apa ya? Tenang, tenang. Welek iki ya. Insyaallah. Mboten napa-napa. Al-Fatihah itu disebut dengan surah, eh, bukan. Turun di mana? Oh iya. Ponakane dhewe. Ya apa iki? Iya. Wis, engko ae tak kei nang omah. Liyane. Ada yang lain? Surat apa yang disebut dengan, wis mari sampean. Nggih, duduk sana. Gantenan. Madinah. Apa yang disebut dengan surah Makiyah? Ya. Iya. Mekah tok ya gak. Hah? Oh ya, sini sini sini. Sini. Kemana? Ah, pertanyaan selanjutnya dari Bapak Takmir, Cak Arif, monggo niki. Nah, ini lu ditambahi hadiahnya, Mas No. Oh, wakeh. Lumayan. Laris manis. Nggih. Siji, loro, telu, papat, lima, enam. Bingung pertanyaannya, oh iki tapi ini. Sopo sing paling adoh mau? Kula. Hafiz ya? Oh, oleh situ Hafiz. Oh, megang rumahnya jauh tetapi datang. Wis situ ae, sampean kene omahe. Dek kene. Ki itu. Toko kidul budal mrene iku wis prestasi luar biasa. Sapa sing nggawa buku? Mrene. Gak blas. Wah, ya iku kesalahan. Sing ana nggawa buku mrene, iki tengere berarti wis sinau temenan. Betul. Buku arisan itu mboten ngantuk. Buku arisan. Hadiah jek akeh iki apa iki, Rek? Ngedume bingung, waktune sakajenge magrib. Iki disimpen gawe pertemuan berikutnya sama cek berangkat nggih. Nanti Bapak panitia. Ibu, eh iku, oh, Mas Ridho. Eh, pertanyaan dua lagi nggih, dua lagi. Sing 10.000. Iya. Siapakah yang dimaksud dengan orang-orang yang maghdub, orang-orang yang dibendu oleh Allah? Ayo, siapa? Malaikat. Loh, malaikat itu Islam. Orang Yahudi. Tuhan. Orang Yahudi. Yang disebut dengan siratal mustaqim itu apa sih? Angkat tangan tolong. Nggih. Ayo, siratal mustaqim apa, Adik? Oh, jalan yang lurus. Nggih, monggo monggo mriki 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 mriki. Oh. Iya, sing ini. Oh, enggak mau. Nggih, dikasihkan ke itu. Itu fish. Oh, fish. Oke. Alhamdulillah. Sampun nggih, kranten wektale sampun cekap niki niki hadiahe kula paringaken ten adik-adik panitia. Mana panitianya ini? Ini Vicky. Ini untuk pertemuan berikutnya. Ya, ada pertanyaan dikasihkan ya. Terima kasih Bapak Takmir atas sodakohnya.